Iki pokoknya acaranya santai. Acara santai. Santai, jangan dibikin kemerungsung ya. Nah, santai tapi mengena deh. Terbukti iya. walaupun kita santai, beliau tadi yang menginginkan lagu juga kesini. Iya, betul. Oh. Sing semangat to, Mas. Iki senggae genah nganggo ala-ala gazal. Pilihanku meripat biru pamrih Bunda Nia Pripun Mas Kepyo? Oh ya. Lamun ambane saloka emane ampun tansah damel coba niki hambane kencana
mangsa So kan ya sesuai to Mas. Nggih pripun Mbak Yayan? Lagune lemes ngono ku ya lemes. Ibar iki engko langsung digencar versi kendang jomplang malih Oh Mbak iya Yayan. siap Oke. siap. Nggih. Iki dintekke sik ya Mas. Monggo Wang Ayu. Pilihanku meripat biru pamrih meresuk ingkang warani yen takoni siatiku besok merasanono ali Nggih. menika wae ali-ali sampun Mas. Nggih lir gumanti menika Mbak Yayan versi